Wah, aku makan dulu ya. Wah, ya kira sakit tambahi. Obatmu biar mampu. Oh, ada sebelum deh. Masih? Kok gak dikutnya ada nambah pakaian? Usah sampai 10. Seperti sejogo tulang punggungnya iso. Nah,
iki kan koyo pinggul kene melu ketarik kan. Han. Kuwi asline nanggone hamstring. Hamstring, lut. Dadi luwe tenane luwe akeh nanggone. Ning otot sing terlibat kuwi antara bek terus pundak. Pundak iki mesti dilakukan berapa persen? Oke. Kuwi to, sing iki to. Nang HP-mu. Bisa ya, nggak punya mulut. Kalau enak, dia mau sedih. Nah, sebenarnya mau sedih. Dia nggak buku. Nah, cilain nggak mau sedih. Si. Pro. Lo. Piye? Tenang kene. Kok. Ya sik golek kan ngono. Percaya nang di wong wedok nek ora dipaksa bebal ora wani. Bebane mung semono-semono ae iki. Wong wedok iki. Dadi kaya sing maksa ya sing anu ki ora enak. Wes kemen laren se. Iso. Engko kok kan gak dipotong iso. Oh. Nek ngene iki di zoom dianu ora pecah. Yo. Video ini sawo. Kok tak potongnya kaya biasa nih kae. Saya tak tutupi kae. Tak kemen. Aku metora. Iki sikile kok aja terlalu apa mesti. Kowe aja terlalu geret iki ne. Dadi aja mung terlalu sederhana ngene lho, tetep fokuse nang ngene. Iki mung jembrene dadi koyo ngene. Urus sikile yo iki lho, tak dibandingke pahlawan sing bisa berjuang ngene. Nah, iki kan sebenarnya aja dorong mundur. Dadi tetep kudu maju. Oh, nang lu. Nah, lu. Lu. Lima. Enam. Pitu. Walu. Wes ping 8. Pemula ya. Ati tambahi ora? Ora aku wae. Apa kadir? Ora mesti wong iki. Ngombe wis tak sak botol. Oh, beri saya apa tau lo? Pradi, apa ini? Oh. Ah. Oh. Ah.
Maksudnya saya harap beban gitu. Saya ngeban kamu lagi ajar, ini kudunya pisan kas. Kita apa sih kau buri deh, woi. Kau buri gini gitu. Kita apa sih kau buri? Ya kok kok sik sik kok gunaku tak kok kene. Sik kok gunaku. Engko nak kok HP-mu sik kok ana. Engko didelok sing ndi? Mau sing kuwi sing sumunggung to? Aduh. Coba sing lebih gagah. Nah, tadi kuwi mau latihan RDL nganggo Smith Multi. Lanjut nang video berikutnya.